Haru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boloku, kita hari ini review urutan start karnaval. Mas desone pundi? Mriki pundi? Sore. Sukopuro, Jabung, Malang. Bolo. Iki nomor 2 Komburi alias nomor 19. Anak Jazila iki mbuh tutupi banner ben ra dicontoh apa piye ya ora roh. Iki saprolas kok ngene Pak Sengok ya kan. Masang banner ya kualek. Infone iki nomor 20 enek Iqbal kae waduh HP marani awang-awangan bolo. Infone panas. Ke. Iki yo. Jazila 12 subwoofer Paratel. Selikurane 16, walulasane 8. Kayak didongkrak. Mas, nyapa mau tutupi? Wedi dicontoh. Beh, nemen. Kayak ini arep motor ora iso. Wis, sing mumet iki sing masang banner apa bose ya ora roh. Kayak silakan bersama bersama tim ruwet Pasco Pro. Pasco Sengok Blitar boloku panggah saprolas. Sing tengah kae nggih lo. Kayak middle for akustik. Wes kurang piye neh. Dang, mohon dibantu. Like-like, komen-komen, subscribe. Ngono ya bolo. Oke. Iki tim ruwet Pasco Sengok. Tim kejut. Iki ya saprolas. Speaker rodok cilik. Iki mboneng kaya wis mapan nang kene. Raruh karepe aku yo an. Iki ana NGK. Ngosek NGX ding. Kok NGK piye? Oke, this is gedek. Ngono bolo. Iki nomor 16. Nomor 16 yo. Middle pakai wisdom kabeh. Papat rolas tambah sing ngesor iki piro? 1 2 3 4. Poh kabeh 16 boloku. Mite enggak kaleng-kaleng. Mite 16 moto. Sape CLA kabeh rolas sing dhuwur kae 15-an. Ngono boloku ben banter. Oke bolo. Iki speke speakere lek ra kleru RCF kae keruning. Iki apa? Kaos ready. Nanda enek, ngosek enek, NGX cap Morgan ready, cap busi yo ready kae. Langsung hubungi kru. Oke, penampakannya wis mening. Apa BNC ngono isine raruh lali. Yo mek bedek tok. Produke 3D. Lanjut, iki ngarep iki nek KSG audio lighting. Wah raruh aku iki bolo. Grille putih ketok resik mening yo. Sampai yo rolas, middle yo akeh, di rolas tambah ngarep iki papat. Piro berarti rolas tambah papat? 16. Wo planar bokong neng jobo iki bolo. Iki speakere hooper. Oke boloku. Lanjut pura, lanjut. Ngarepe yo. Oke, ana motor. Ngarepe ana Cinta Audio. Iki produke Pak Sengok juga ini. Iki boke padha karo sing tak gawe sing tengah. Middle gawe Pass Lab Ultimate. Kabeh 16 juga. Mending iki bolo. 10 jutaan ae wis mending pol. Mending yo modele asli mending lo. Grille stainless boloku apa grill bisa dicek. Oke, speakernya Tornado 21 grille stainless mending yo bentuknya. Ini ki 10 jutaan wis ready, sing minat bisa hubungi saya.
lampune XM LED strobo iki enek krune wis mabuk lawi wis gawe campuran wah berat berat iki manis iki sound mene sound dobrak sound anti air sound kanun gantikan sound lalane cinta dengan mata cinta dengan mata aja ini lanjut wes kedawan kok videone cah iki enak enak apa AM audio burine diwi videotron iki sing gak apa gak protol kena sapingku ter full CLA 12 box iki mending pol iki mas ada AM audio gelo diwi videotron yo alih bingung aku nyawang ready porai CLA saya tau tak ngonten oke 10 in single plus Twitter kita lagi dari model-modelnya oke bolo lanjut yo lanjut BP audio BP tim piro raro ini panggah CLA 21 in TL3 4 berarti 8 T24 ya nek rolas TL telune 8 T24 rolas poh ya wis banter kingko tor san asli tor BP boloku mending ya mending ramening lampune XM LED mas tak konten nah, iki selikur in CLA dijamin mening mas iki anak putra Borneo audio di tengah CLA pinggir planar CLA ne papat planare bolu bolo speakere apa enggak roh iki apa ya speakere ra roh oke bolo lanjut iki ditutupi awis enggak iso maca spek middle piye yo gak roh ngapunten iki lanjut lanjut ki saka desaka audio ki wisdom middle enak jiro lupa enak walu bolo wis banter kengko ki enak RD24 6 3 per sayap 3 ki CLA koyong gone nanda ngarepe putih ketok resik dadi ki garapane SSD paling ki grille apa-apa ini taruh wis medek tok iki pokoknya spek selengkapnya aku gak ngerti blas oh maju mbak ya maju nah mending ra oh mending pol kremjah lanjut balap aku ndang maju yo mau maju pol ramaju ndak temu engko. Mitra utama ke selikurane garapane Pak Sengok. Nomor piro mitra utama? Ndak roh. Oke. Mitra utama selikurane garapane Pak Sengok kabeh 12 boloku. Oke. Ki nomor 11. Ki nomor 11 CLA ne madep planare bokong ning jaba bolo. Ki dijamin mening pol. Lagi didongkrak bolo ben roso. Ki penampakane Tornado 21. Oh
ono geng. Oke, geng. Wis lanjut ya, geng. Ki lanjut ngarepe. Ngarepe nek kalima peh minimalis pol jejer telu. Tumpuk papat dadi wendek. Tim sirkus middle nggawa oke. Papat 8 T24 e loro. Wis meneng. Ndak banyak cincong. Tak pikir-pikir middle Pak Sengok titik dhewe. Peh nek 12 tok nyo. Tapi iki luwih titik. Ngono bolo. Mening boloku. Lanjut yang ngarep. Ngarep entek. Peh iki ngarep dhewe pisan. Penak men. Oke. Ngarep mung wis son cilik-cilik budal dhisik paling bolo. Iki 42 tim 42. Oke. Wis ngono ya, cah. Video ini rasa kedawan, mengko cegah nyawang malahan. Oke. Wis, matur suwun. Nyimak dari awal hingga akhir. Aja lali like, comment, subscribe-nya. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.